Sumbar macio-cio kaya wani ndilat mesti abang nukel mesti klikeng kula. Ayo, aja mung kowe maju apa to? Uramrata Jayabrata kerbutin aku. Terus piye, Truk? Piye to? Sumbar kuwi nah. Piye teruse kentekan apalan Sayuta Mara sakete urip. Sayuta Mara sakete urip. Ampian kaya wong dolen rebutan kaya menjangan mati. Ampian kaya wong Jawa rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Dapurmu rambejaji. Dapurmu rambejaji. Raiku kaya tungkakmu. Raiku kaya tungkak. Lha nek elek men raiku. Pun, matur sembah nuwun bareng. Sik, Truk. Napa? Olehmu hormat karo aku mau piye? Lho, cetha ngeten kok. Lho, ngeten iki. Kula ngerti tata krama. Sik, ngono kuwi jenenge apa? Niki jenenge sembah karna. Nyembah tangan loro kudu gelem. Nggih, gelem. Nuwun sewu, niki tegesan kula mangasta riyen. Ratu kok nyekel tegesan, ra gelem ya sembah karna meneh. Gorene. Nah iya ngono. Ampun diudut lho. Ngene. Nyepelekke. Lho, peni no. Petro. Kono mau pindho. Hah? Kono mau pindho. Aku pindho oleh. Oleh. Oke. Kok dadak ngono? Lah awakku wedi kok, mula tak surung.
sasat bakta karsa ning juang agung ngraboso mungsuh tanggap jojo kantaran bau saya akti Kablen amit pasang Kalimantabi tinebenen tulak sarik dumawahing tawang tuwang nuwun sewu kula ingkang nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus sowan wonten ngarsanipun para ratu sewu negari ingkang mapan wonten tapel wates negari Magodo. Ana menungsa ning dapure kaya wedhus apa iki? Nggih, matur nuwun. Nggih, ambak kados mekaten kula menika titahing Gusti, nami kula pun Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Nggih. Nuwun sewu ingkang jejuluk Prabu Darma Wisata. Darma Wasesa. Nggih, Prabu Darma Wasesa saking Widarba nggih. Yo. Sing kang pundi? Iki, lek nom mripatmu jerengen gabungku. Iki Prabu Darma Wasesa. Nggih, mboten langkung bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa. Ana apa? Nah, ngeten. Nuwun sewu. Anggen kula sowan wonten ngarsa paduka menika dipun utus dening momongan kula ingkang nami Bambang Sumantri. Sumantri iki sapa? Nah, menika kawulaning ratu ing Maespati. Nggih. Kula dipun utus dening momongan kula Bambang Sumantri supados nyaosaken wagita dhumateng paduka. Wagita iki panganan apa? Bodho iki ratu iki. Wagita niku sami kalian nawala. Nawala ki apa? Layang surat, Mas. Ngerti ora? Surat masa ora ngerti. Surat saka nggih Bambang Sumantri. Supados dipun aturaken dhumateng paduka sinuwun Prabu Darma Wasesa. Mila monggo kula aturi nampi wonten lepating atur kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu menika layang saking momongan kula Bambang Sumantri. Mangkahang grus-grus sesumbar Indo ketara bumi konjeng kumaluduk kuntur keatuk apa iki? Pun to diwaos mriku. Tuku sega diwadahi kreneng sinden 5 meteng bareng apa iki? Waduh ngapunten. Aduh salah niki anu parikan kula caping gunung e. Walah kok iso campur-campur karo layange Bambang Sumantri iki piye to iki? Ngene iki dadak ngangge jumangkah nggo sesumbar. Iki untuk Umi Hafifah. Iki saweran. Endi to ya? Niki genah niki. Enten urek-urek delosor lho. Apa kuwi? Tanda tangan. Niki engko diasta. Kula aturi nampi kathah kalepatan anggen kula matur nyuwun pangapunten daya-daya kula pun Petruk nyuwun pamit. Pun matur sembah nuwun bareng. Sik, Truk. Napa? Olehmu hormat karo aku mau piye? Lho, cetha ngeten kok. Lho, ngenten iki. Kula ngerti tata krama. Sik, ngono kuwi jenenge apa? Niki jenenge Sembah Karna. Karna niki kuping waton, tangan lurus kali kuping. Niki jenenge Sembah Karna. Kowe ngerti? Sembah Karna ki nggih sapa karo sapa? Ngertos. Sapa? Ratu kalih ratu. Kowe iki ratu kok dudu? Senes. Kok Sembah Karna? Lah niki tangan kula sing kiwa nyekel tegesan nggih udut iki. Mongko mung kari sak ler. Jane ki nyembah tangan loro la iso. Saged ning nek nggih nyembah tangan loro iki tegesan kula mangke jiglok, kula mboten ngrokokno.
Nyembah tangan loro kudu gelem. Nggih, gelem. Nuwun sewu niki tegesan kula mangasta riyen. Ratu kok nyekel tegesan, ra gelem ya sembah karna meneh. Gorene. Nah iya ngono. Ampun diudut lho. Ngene. Nyepelekke. Lho, peni no. Petro pelekke. Pun nggih. Tegesamu ki lho, mangtelasne mriku. Weples ora. Opo montak lere kinetap. Supaya ini iblis sopang mawingo wengis netra kocak ngundar hampir prapan brabak branang kaya kembang borawari rayoli binantang drohon simono Petruk nggawa layang saka Bambang Sumantri supaya nyingkirake Ratu Sewu Negara Darmasura wonten dawuh Bapa Prabu Krek lampit brungkat kimpul saanane prajurit siagana cekel Bambang Sumantri
Hah? Lara, kaya pecah ndasku kok. Lara ya males. Entuk ya. Monggo. Oke. Preman Ponorogo dijarak. Kono mau pindho. Hah? Kono mau pindho. Aku pindho oleh. Oleh. Oke. Kok dadak ngono? Lah awakku wedi kok mula tak surung. Kumambang katonku mawang wis anyoma nampek kisih manaut sikra marang risang bayu Watatita iki ana satriya mung ngliling karo wayangane dhewe. Sapa jenengmu, Gus? Tambuh marang aku bocah saka Jati Sarana. Jati Sarana ki ngendi? Slaga Ima Ngulon. Aja dlawanan Petra mau kuwi. Lah takon wangsuli kok ngamuk iki piye? Bocah saka Jati Sarana sapa? Jenengku Bambang Sumantri. Wah, iki to sing jenenge Sumantri. Dasar para nyata. Petruk mau kuwi. Ya, alias Bambang Sumantruk. Mburi dhewe lemu mripate amba sapa? Kowe takon karo aku. Ya, takono. Sing mburi dhewe mripate amba awake lemu jenengmu sapa? Kowe takon karo aku. Ya, takono. Mulek kaya entut to, Gong. Man aja tudoki, Truk. Wong mringis-mringis ngono kuwi anggere untune maju-maju ngono kuwi. Kuwi mesti genah wong kejem kuwi. Senengane ngancam, senengane ngincim, nganti ngerti jenengku goleki omahku Cilaka, Truk. Pundi ki griyane Bagong Cilaka? Oh, jenenge Bagong. Loh, kok ngerti? Lah sing ngomong kowe dhewe no kaya. Mula lek rasan-rasane aja banter-banter. Perjurit saka ngendi? Manunggale Kadang Ratu sing negara. Iki perjurit saka negara Widarba kesete sesembaku Prabu Darma Wasesa. Jenengku Candrawati. Tumenggung Kumandang Garba, tumenggung Jaya Lengkara. Aku tumenggung Tirta Karna. Wah, apik kowe. Tirta Karna, Tirta banyu Karna kuping, banyu kok kuping kowe. Wah, bapakku lho jenenge piye kok iso kaya ngono ya? Lah iya kok iso ngono piye kowe?
Wah, aku tak nemoni bapakku dhisik ora usah perang sik wae mengko. Wis udur dhewe. Piye to kowe? Butuhe arep perang karo Sumantri apa arep perang karo Pake Haruk? Cekel, nggo ingon-ingon kowe sing guang layang panantang marang Ratu Sewenegara. Apa abam? Janji Ratu Sewenegara ora sumingkir saka negara Magoda. Kelakon Ratu Sewu tak nggih ganteng sirahe. Wah, sugih kendel bondoani. Lekan golek momongan bom punuk golek pasangan perang tata grajau. Nyidam trebelo ing kene dadi dalan pati. Ngomong apa kowe? Sumbar macio-cio kaya wani ndilat mesti abang nukel mesti kligeng kula. Ayo, aja mung kowe maju apa to? Suramrata Jayabrata kerbutin aku. Terus piye, Truk? Piye to? Sumbar kuwi nah. Piye teruse kentekan apalane? Sayuta Mara sakete uri. Ah, Sayuta Mara sakete uri. Ampian kaya wong dolen rebutan kaya menjangan mati. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Dapurmu ra bejaji. Dapurmu ra bejaji. Raiku kaya tungkakmu. Raiku kaya tungkak. Lha nek elek men raiku kaya tungkake dheke. Aja kaya mangkono, Kakang. Dudu karepe dhewe. Lunga ora? Lunga ora? Ora. Gelem minggat ora? Ora. Gelem minggat ora? Ora. Ora gelem ya wis. Kok ngono ta, Gong? Lah tak pentelengi kono mendeli kok. Tak getak kono malah saya nyentak e. Iya. Ayo, tak sambisi lo tumpang gedeng mustakamu. Kusakan roning kewok andika lan padhanipun Hey! Oh, ah, Gong, oke, oke. Sosro Hadimurti tandingmu. Oh! Begin. Oh. Yay. Oh. Ah.
godho sigar sirahmu. Wah. Wah. Oh. Ah. Yeah. What? Wah. Wah. Wait. Whoa. Wait. Wait. Ah. Go, go. Right there. Whoa. Whoa. Hey, Miguel. Oh. What? Oh. What? What? Wah! Kowe pian njedul saka bumi. Ora joglangan kok, Mas. Petruk mau. Yo. Yo tandingmu iki coba aku. Sayutamara saged wuri. Ambekan kaya wong jala, rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek uluku salombo. Ayo, maju para ngarsa. Kelakon mati dening kowe aku. Piye? Maju para ngarsa, kelakon mati dening kowe aku. Kuwalik mati dening aku kowe. Ora mati dening kowe aku. Kok ngono ya? Tak niati bunuh diri timbang urip dioyak-oyak kredit. Oh, lalu, men. Bendeles. Oh. Awas, hei. Hi, ho. Ho, awas, hit. Iya. Oh, biar kowe. Petro jarak. Ayo, tangi yo. Hut, hi, lo, hat, hut, ho, hi, iya, at, ho, hat, gaya, ya. Awas gong. What? Wiblis Bagong piye? Sapa? Brahma Kumbara. Ayo, maju para ngarsa, suwek sak muntek sangumu. Arep perang apa nyopet loro-loro gawe? Oh, we. Oh, loh, wis ha. Oh, us. Aja jambak uang kowe. Loh. Wae. Aja mlayu kowe. Ngendel kene lho, aja mlayu kok. Nyandi kowe. Wah, lho nyandi kowe. Arepe nang ndi kowe? Hilang nyawamu. Kulene hilang. Yo. Awas, mati kowe. Hot, mati kowe. Hot, mati kowe. Lo, hot, mati aku. Ayo tangi. Hot, ho. Ho, ah. Hot, wat, wat. Hot, ah. Lo, ah, an.
Hut. Lho, wis. Aja njambak rambut wong kowe. Iblis. Iki jalukamu. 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 Nyo, nyo, nyo. Wedan ampuh tenan. Ampuh aku kok. Arang ranjang ratumu. Oh. Wah. Oh. Oh. Mas mburi. Nraca bala. Rawas padha iso brabat. Iya. Iya. Ora duwe kadigdayan kaya kungfu master wae. Salangan. Us. Ngono. Hop. Bali. Waduh kongkleng. Kok iso kaya ngono kuwi kepiye? Aduh, iki sapa ta ya? Mulos nyawang mriwate. Kok ya anak usaka ning kono. Kowe ngepasi apa iso tenan? Sawangen le. Hop. Bali. Ya ampun, Kakak. Kok iso kaya ngono ki kepiye, Kakak kedua? Kowe aja neng kono, kena jemparing ilang nyawamu. Hop. Balik. Aku iso ngono kuwi ora lek ora iso aku luwung mati ae. Aku ajar ana, Kakak.
Nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe iki padha karo Bapak Semar kowe kakangku mbarep wakile bapak. Yang nganti kowe pinter aku bodho pedahe apa bakong urip mengkono. Jermu piye? Pengen kaya ngono kuwi. Jer Basuki mawa biya. Karepe 100.000. Ini jamin iso no? Jamin. Oke. Nggih. No, atus semu yo. Kene. Lek mainan ngono rasa. Nyo 100. Tamangan. Iki teorine pisanan gedruk bumi ping 3. Walah sikile bubulene gedruk bumi. Apa lu ngatapa? Simbok meteng tuwa sing lair dadi satriya utama. Hop. Balik. Alah gur ngono aku ya iso. Nggih. Bapak gedruk bumi sik. Oh iya, Ding. Oh, Wis. Apa lunga tapa? Simbok ditengi wong. Aduh, Jung. kowe iki iso maca ora? Lek ora ngerti iki diapake ditulis yen perlu ora kok ngawur ngono kuwi ora apa? Nggih gojekan ora? Lah, anten yo lali. Bapak lunga tapa aku muni simbok ditengi wong. Simbok meteng tuwa. Lah iya anane meteng tuku lak ditengi wong. Bapak lunga tapa? Gedruk sekno. Bapak lunga tapa? Simbok meteng tuwa. Simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Dadi satriya utama. Hop! Wah, lah iso kaya ngene iki kepiye, Cak? Elok tenan bali. Wah, makasih Kakak. Wah, elok tenan iki. Maaf. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Pokoke hop. Bali. Wah, elok, makasih Kakak. Elok tenan bapak lunga tapa simbok meteng tuwa yen lair dadi satriya utama. Hop. Maju. Ndingklok, nyampluk gareng. Wis bongko kowe. Ngene dhuwitku 100. Karo dhuwit bolah barang ya tega kowe ora.
Wah. Dene dak Bambang Sumantri dening Prabu Darmawasesa. Mangkono wis datan bisa obah. Saksana nenggih Prabu Darmawasesa sigra anggegem ponang pedang ligan
Arsa kinarya maca janggane Bambang Sumantri. Wau to kocap. Ora kaya ingkang niyup saking gegana. Nenggih Bambang Sukasarana. Jawil bathuke Darmawasesa. Ambyar sirahe. Sapoto tumiling anglati Puspita metemintah kang warni kering tamanan non tekar warsi kayune Purwasa Jati
Gom. Ngon. Lah. Upama ora ana pambiyantune Sukasrana tak kira wis tamat sejarahe Ndara Sumantri. Heeh. Ngene iki aku nyawang iki ya seneng ning ya trenyuh. Sebab sawangen to dulur loro wae kok wujude kok beda. Bambang Sumantri gantenge kaya ngono. Heeh, adike kaya sogok tunteng. Lah iya. Kuwi upamane anake Bapak Semar no ya kaya aku karo kowe no Gong ya. Maksude kowe Sumantri aku Sukasrana ngono apa piye? Lho, kowe lak ya adikku. Upamane ngono lak ya memper aku gagah gedhe dhuwur, kowe ya gagah gedhe ndek. Raimu no. Kowe iki nyatane ngono kok ya. Nambak kaya ngene, lemu kaya ngene lak ya bening to arep bapakku. Lah ya mula kuwi. Ya ambak wujude kaya ngene ning atine apik. Somo Sukasrana. Wujude dolan kaya ngene ning atine iki apik. Heeh, pancen ya ngono kuwi kok. Nah, ning pamane aku duwe dulur kaya ngono ki ya aku ya isin, Truk. Umpama duwe dulur kaya Suka payu Sukasrana Bambang Sumantri dadine. Lah iya to. Karane pun kok ya arang-arang pethuk ning pethuk kaya wis kaya mau pandeng-pandengan mripat ora kedhep. Sapa wong loro kuwi lho. Jal kuwi arep ngopo njajal. Tek kaya pethuk karo bedangane. Yo, heeh. Jaji Sukasrana. Mangiduk kirian, diduk kirian. Anya apa Kakang Mantri? Wah, lha itu ya kentel men to ya. Ya ning ngarepku ngono lho. Ora ngono suarane ora bening kok. Kakang Mantri, kowe aja nesu kepeksa aku ngganggu gawe anggenmu peperangan karo Ratu Sewu iki mau Kakang Mantri. Iya. Malah yen tanpa pambiyantune Siadi mbok menawa wis gilang-gilang kuwandaku. Gumlundung sirahe Sumantri bosok koklok dirubung laler merga pedang ligan kuwi mau Sukasrana. Mula ndak jaluk kanthi banget kuwi aja adoh-adoh kelawan pun Kakang Yodi. Ya ora iso. Aku ora kena cedak-cedak karo Kakang Mantri. Engko lek aku ki mlaku bareng karo Kakang Mantri, wong nyawang mesti do bingung. Lah kae ganteng kaya ngono Sumantri kok ditutne karo ingon-ingone ngono. Mula aku nggih ngreksa marang kawibawane Kakang Mantri, aku mengko tak sing jampangi saka kaduwan ngono wae ya Kakang. Lho kok. Napa? Wong yen sadar bentuk ya kaya Sukasrana iki. Dheweke ambak dulure Sumantri ning nyatane dalam situasi dan kondisi seperti ini dhek iki ora gelem nyedak karo kakange. Mergo Sukasrana ki sadar yen wujude gegilani, mula mongko kaduan ling ngawat-ngawati sak mangsa-mangsa Bambang Sumantri mbutuhake pambiyantu iki mengko Sukasrana ngetok. Ra ngono to? Pancen ngono Pedro. Lah ya ngono to, iya pancen ngono Bagong. Jan nyeluk Bagong iso kewes Bagong. Kon madhep rene tak idonane raine, Truk. Aja kecem-kecem lho ora. Aku nyawang suyuk muak lho. Mripate mendelik. Wokonge sawangan bengkerok disilakne jarike. Wis jan ramemper rekake rambuté digondrong.
kowe Bagong aja ngenyek karo aku. Ambak kaya ngopelan kepiye aku ki titaing Gusti. Aku ki ra ngenyek, ning aku ngandhake apa anane. Kowe arep nesu ya nesu wae. Arep wani karo aku apa piye? Kowe biyen sing glowentah aku, sing ngopeni aku arep wani apa piye? Mboten wani. Lah ya arep ngendel-ngendelke apa piye? Hah? Arep wani karo sing ngomong apa piye? Ojo Bagong, ojo. Aja le, aja didokne diulu. Wis lumayan ora sida ngelak. Ayo kuwi lho. Aja kejem-kejem Ndara Sukasrana kuwi ya titah.